Panitia Edi. Saya ini Bapak Ibu. Diumumkan oleh panitia bahwa Darwanti Dewi Purwati menurut Men Darsono Mas Darsono Mbak Lela sama Mbak Nen Pak Mahmud ya Pak Bulanto Andrea Abdullah Putra Andreas Abdullah Putra Padanya Birobu Aku datang Bukira ini Bang saksi 23, panitia juga 23. Ini kalau kita akan memulai penghitungan suara, sepakat saksi 10, tiap kelompok 2, ya, yang hadir cuma 1 dari kantor. Ini yang hadir ya, yang izin ya. Untuk panitia ini yang belum hadir 2 hari berarti karena pelatih memang harus ditungguin. Di sini ada nomor yang terpakai nomor ini ya. Ini nomor dari Excel, ini nomor kami 2. Kemudian ini dia kirim jam berapa? Kirim jam berapa? Jam berapa yang ada ya. Kemudian ini nama-namanya dan nanti ini kolom C akan kami tutup baru kami buka kolom B begitu sehingga walaupun terbuka ya orang buka kanan walaupun tertutup ya artinya ya kemarin karena ada perdebatan di dalam rapat kemarin kita ya harusnya rahasia tapi ya karena memang sudah ya karena nanti kalau berubah berarti ada bulan kita kesepakatannya sama yang atas yang kita pakai kemarin. Oke, kemudian Andi Sabto, Muhyiddin, Eksi Evelyn, Sugiyanti, Elva, Sabtu Harsono, Nunung Nuraini, Novia Fatmawati. Ini baru online, jangan
saya hitung dulu jumlahnya sebelum ini dihitung satu persatu. Ya. Tolong dihitung, Mas Bowo tolong. Hari nanti bilang sah gitu ya. Hizkia Edi Hizkia Ari Edi Hizkia Edi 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 Hizkia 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 Iya, sama dengan dua aja kayak gitu. Kita akan masuk ke berikutnya yaitu pengumuman hasil suara. Yaitu 254. Sehingga hasil pengumuman pada hari ini boleh diumumkan oleh panitia bahwa saudara Edi Kristanto itu menjadi penghitungan suara dengan perolehan terbanyak. Sah ini Bapak Ibu? Bagaimana saksi? Bagaimana saksi? Bagaimana saksi? Oke, terima kasih. Kita persilakan. Oke, Bapak Ibu, saya jelaskan Mas panitia masih ada beberapa hal sampai nanti ujian. Kalau cuman toko ngatur wonten ing arsa andika sami kepara kudu miras tangkilan krana ing mriku kula ingkang gadah subung
ugi kepareng kapurba dhateng sedaya kawontenan pantes kula lan panjenengan daya pinangka titah ingkang ringkih ing sedaya perkawis ing mriku Gusti makarya miyarsakaken dene berkesan osi ing manah batos kita ngantos wonten ing wewenngan injang siang menika Gusti makarya kepareng paring sawetawis kanugrahan ingkang sekelangkung wuwuh wujuding terang ingkang boten jawah prayogi menika ingkang saged kita aturaken mugi wonten parengipun dhateng resanipun Bapak Ibu sedaya majelis sing pasamuan ugi dhateng resanipun Bapak Pendhita Edi Mulyanto MTH saking Kulon Progo. Panjenenganipun Bapak Pendhita Sunu Prasetyo MTH saking Gereja Kristen Jawi Wuryantara. Datang katalumpen panjenenganipun Bapak Pendeta Heri Windarto MTH saking Klaten. Semanten panjenenganipun Bapak Pendeta Andono Pawoko MTH saking Klaten. Semanten panjenenganipun Bapak Pendeta Petrus Eko Budistiono STH Magister Ministry ketinggal dereng rawuh. Ugi panjenenganipun Bapak Pendeta Abi Wijono STH Wantos MTH SH lan sanes-sanesipun matur nuwun sanget saking Gereja Kristen Jawi Kawunganten Cilacap. Menawi kita raosaken wonten madyaning manah asring kita nyebataken kula sak brayat pindhanipun ing mriku wonten ing Biwucal Ringgit Wacucal Bel Keduwel Beh Karawuhan saking Narapraja ingkang sekelangkung kagungan panguwas ingkang nyedapi nyelo kabegjan tumrap Suyatno sak brayat ing mriku atasipun namung Bel Keduwel Beh Karawuhan Priyagung ingkang sekelangkung mulya. Semanten pareng tumrap dhateng sanak sedherek tanggalan kepalih kita ugi dhateng para tokoh ing dusun kawula mriki anggenipun sampun kepareng paring panyengkulung tumapaking Gati Labet anak kula Edi Kristanto sampun kabiji katimbalan wonten ing Gereja Kristen Jawi Kawunganten Cilacap. Sedaya kula wau purbaning yang manon pribadi Sang Kristus Yesus piyambak ingkang makarya. Pramilanipun tumunten kepareng kita lumebet wonten ing titi laksana ingkang kaping kalih. Penyerahan surat asketasi saking Gereja Kristen Jawi Susukan dhateng panjenenganipun
Bopo Pendito Majelising Pasamuan wonten ing Gereja Kristen Jawi Kawonganten Cilacap. Sumangga wekdal sakmenaipun katur dhateng para pelabur ingkang sami kepareng makarya. Tapi itu ada Mas Edi. Matur nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun. Nggih. Bapak, asmane siapa Pak? Pak Suyatno. Oh, Pak Suyatno. Kertas kula Suyatno niku putrane sing nika. Suyatno niku bapake. Matur nuwun. Titi Wanci menika mangke setunggal-setunggal napa dos pundi anggenipun? Oh, makili. Terus tunggal lah Pak. Oh, setunggal-setunggal. Menika mbok pilih kula kalebet. Nggih. Salah setunggalipun ing taun 2023 menika kula dasari sabdanipun Gusti menika kanthi buah roh yang ketiga. Napa niku? Tentrem rahayu. Ingkang pertama kan kasih, kedua sukacita, ketiga damai sejahtera. Menawi kalian Mas Edi kalian semaipun menika kaleresan rin mucal sareng nggih kalian Pak Edi kalian Pak Andono menika sami-sami mulang iki Mas Edi niki. Lan kalau ini dipun japri nggih dipun WA Pak menawi longgar tindak mriki nggih kados Pak Edi kula nggih saking Kulon Progo tenanan mriki nggih kula nggih kalian Pak Andono tenanan mriki. Ampun panjen nyengkuyung Mas Edi nggih. Lan kula menika kalian sedaya nggih menawi sarengan pasamuan menika kan pasamuan niku kados dene mitra kita nggih. Lan pasamuan ingkang ugi dados brayat kita. Ini buat pilih khotbah ya kalau ngidul pulau biang nggih isone kali dosa setunggal. Kalian pripun niku? Serulah niku mboten ngerti ya kula. Setunggal-setunggal ya. Monggo kita ngidulaken KPK setunggal-setunggal. Bener iki serulas nggih. Mboten mboten ya Om. Ora cetha nggih, mboten napa-napa nggih. Nah, mangke nyuwun dipun tulungi nggih. Dipun piantoni awet wong jenenge calon pendeta nggih. Zaman ilustrasi itu ya. Jangan beliau makan tisu. Karena dia Bapak Ibu kita saat melakukan diskusi. Bismillahirrahmanirrahim.